Katokku ndi? Munggah kok katoke diceneng. Ora ora nglereng. Dene mereke mung JT Man. Kene to Kang ora. Aku ndekem lho. Ya, lobok ketoke nang iki. 36 iki iki. Gek kowe ketoke mung 3-3. Ha ben tak taleni kok. Truk, eh. Ndara, Apa? Niki do pamerane. Pameran apa? Wis buka apa? Kowe iki rasa ngelucu. Antarane sampean lucu aku kalah pamor. Petruk njaluk pucakane Ndara Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kowe apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Lah aku kira aku ambles bumi ya iso, nek wis ana Petruk. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso, nek wis ana gareng. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora klelep. Ming pamer kok dadak golek segara. Terus kula le mamerke Petruk ora gareng nggawa ember. Ah, telek. Iya iki. Lah is aku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Tenan. Ayo Gong, kapake Gong. Plotroke. Aja. Kowe iki senengane anggere umi lara wong ancamane ming siji diplotroke. Seneng aku. Al-Fatihah tujuk Ki Seno Nugroho. Bismillah. Menika mboten pangling Begawan Durna ingkang rawuh. Sami wilujeng mremban. Ah, gandhak mleguduk sualu gembol, sumorante, sumorante, hawela, hawela. Ayo Semar. Niskala ora nemen swiji apa praptaku ning Karang Kadempel. Kula ngaturaken bekti nggih Panembahan. Ya ya tak tampa, tak tampa. Pangestu kutamanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Bekti kula Panembahan. Oh, Nala Gareng tak tampa. Pangestu kutampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Bekti kula Panembahan. Oh, Petro kantong bolong tak tampa. Pangestu kutampanana ya Petro. Nggih. Panembahan. Bekti kula nggih Panembahan. Oh, Bagong, tak tampa pangestu tampanana Bagong. Nun inggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Tru. Bar ketekan piyai-piyai kok ketekan iki ya piyai. Iki piano iki. Piano piye? Ketoke piyai ning jeroane gentho iki. Ya udu ya. Weh, domongi kok delok nek ora percaya. Kuwi iki pendhita lho, Gong. Pendhita iki saiki akeh sing serban ketune ming putih tok, ning jeroane leceki pirang-pirang. Termasuk Durna kuwi. Kuwi senengane icuk-icuk nglincipi carang papak adu kono adu kene. Mula, Mir. Ngati-ati ya, Pak. Iya, iya. Aja gampang diblithuk karo omongane Begawan Durna. Wah, anggere ana rame-rame tlusap-tlusup, ah kuwi provokatore kuwi. Oh iya ya, Gong. Heeh, mula ngati-ati, mula tak arani pendhita ndhog bosok ya kuwi. Kok ndhog bosok? Ayo jabane apik ning jerone mambu. Heeh. Bagong kowe omongan apa, Bagong? Mboten omong napa-napa. Tanggep aku ora krungu ya. Aja salah tampa. Tekaku ning papan kene ora bakal gawe geger. Tekanku ning papan kene ora bakal aku duwe penjaluk apa-apa. Ning aku minangka dadi dutaning anak Prabu Duryudana supaya sowan ana ing Karang Kadempel, sowan bapakmu Semar. Enten apa? Kok aneh. Sinuwun Ngastina menika Nalindra Gung Binatara. Kok utusan panjenengan mung rawuh enten pedukuhan Karang Kadempel. Niku rak jeneng aneh. Nek lumrahe nek duwe sedya mung kantun nimbali kula sowan. Wong kula menika namung derajate ngaceplik, kula menika namung batur. Ning kula menika tansah ngestu padha dhateng pernatan hukum negari Ngastina. Ya, Semar, ning kanggo njaga marang sakabehe ingkang diutus Begawan Durna sowan marang ngersaning Semar Badranaya. Matur suwun Panembahan. Wigatosipun. Nah, iki ngene ya Semar. Nalika semono aku tinimbalan dening anak Prabu Duryudana. Kaget atiku apa to wigatine dening Begawan Durna tinimbalan mongko ora abdat sabene nimbali karo Begawan Durna. Tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh karo Begawan Durna. Bapak Panembahan, Mboten kanyono-nyono kula menika nyumpena bilih Semar Badranaya abdi Ngamarta menika mawa cahya badanipun. Tumunten kula nampi siwisik saking ngersaning Bathara. Bilih sinten ingkang saged kelenggan Semar negarinipun mboten ketang namung sauruping damar, saumuring jagung, negari menika badhe anjayeng bawana kuncara dumugi wonten pundi papan. Tumuli jawuh karo aku, mila Bapak Durna kula aturi sowan dhateng Karang Kadempel. Semar katimbalana sowan wonten negari Ngastina. Menawi Semar mboten purun, kadangu Semar betah menapa? Menapa betah derajat pangkat? Menapa Semar betah bondo donya? Kula aturi ngrobaki negari Ngastina, mboten badhe kula awel waton Semar sagah rawuh wonten ing negari Ngastina. Ngono kuwi ngendikane Nak Prabu Duryudana. Mula tekane Begawan Durna ning papan kene minangka duta pengawakaning Nalendra Ngastina Semar, supaya kowe tak boyong marang negara Ngastina. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk kepiye bakal keturutan. Uripmu ora bakal sekeng kaya ngene iki, uripmu ora bakal melarat kaya ngene iki. Nek kowe gelem tekan negara Ngastina, ora ketang ngomong telung kedheping paningal, kowe lenggah ana negara Ngastina, oh, pendopo pedukuhan sing kaya ngene iki dirubuhke. Tak bangun sing anyar. Sing kabeh sarwa ukir. Yen perlu ukirane diprodo, Mas. Lho, apa ora gleleng? Omahmu sing mburi kuwi dirubuhke. Apa memper kowe iki panakawaning Nalendra? Omah kok gendhenge ora komplit. Ana gendheng, ana seng, ana plastik. Kok le mesake temen to, Semar? Kowe iki abdi ning para Pandhawa lho. Kowe abdi anak-anakku Pandhawa. Lah kok uripmu isih sekeng kaya mengene, uripmu isih sarwa kekurangan. Mula wektu dina iki mujudake sawijining kalodhangan. Dene kowe bakal kaboyong marang negara Ngastina. Ayo, tak kanthi bareng sak lakuku. Jaba kae wis tak cawisake kereta kencana. Ing atase ming batur, ing atase ming panakawan, kok ndadak dipethuk nganggo kereta kencana. Kuwi nek ora saka tresnane anak Prabu Duryudana marang kowe ora bakal kelakon. Mula kang saka kuwi Semar, arang-arang to kowe numpak kereta kencana. Dina iki lakonana. Yen perlu mengko nek gelem tekan negara Ngastina, kereta kencana ngeterke kowe bali ning Karang Kadempel, kereta kencana ora tak suwun bali. Ben lenggah ning Karang Kadempel dadi titihane Semar. Apa ora gleleng? Sowan ning negara Ngamarta kok nitih kereta kencana. Kereta kencana sing kembari kereta kagungan anak Prabu Puntadewa. Lho, apa ora moncer? Apa ora moncer? Hmm? Kuwi nek kowe gelem. Wandene kowe ora gelem? Ah, yen ngono kowe pancen badal dawuhing anak Prabu Duryudana. Monggo pernatan negara Ngastina, sapa sing badal marang dawuhing Nalendra Ngastina bakal nampa paukuman ingkang sakmurwat kalawan keluputane. Apa kelakon? Kowe bakal dihukum dening anak Prabu Duryudana merga kowe ora gelem budal marang negara Ngastina. Truk. Tata-tata lho, Truk. Siap. Itu iki rembugane wis mulai memanas iki. Heeh. Kowe apa aku? Manut. Sing mangsuli kowe aku, aku ya manut. Aku ya wani nek Durna. Aku ya wani. Aku wae ya, Gong. Kowe apa aku? Aku wae. Engko sing bengok kae ora keturutan. Ya wis men ya ora apa-apa, wong biasane wis kowe aku wae. Oke, kowe wae ya, Truk. Heeh. Apa aku wae, Truk? Wani apa kowe? Wani. Eh wis ora do ting clebung aku tak wangsulan. Nuwun sewu penemban. Kula niku didhawuhi sagah-sagah mawon. Ning nek sakniki kula dereng iso. Lho, sebabe ngapa kok ora iso? Mergi kula nedeng gadah damel. Lho, duwe gawe apa Semar kok ora ulem-ulem kowe? Duwe gawe apa? Apa dikira Begawan Durna ora iso nyumbang? Apa dikira Nalendra Ngastina Prabu Duryudana iku ora iso weweh karo kowe? Lah kok kowe ora ngaturi marang priyaga-priyaga negara Ngastina? Niki dudu ewuh perkara kula duwe gawe niku mboten. Ning niki ewuh kula niku kula duweni panjangka. Panjangkamu apa? Panjangka kula inggih menika mbangun desa. Lho, mbangun desa? Nggih. Lah niki lancur-lancur Pandhawa pun sami lenggah wonten mriki Ndara Wisang, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu niku sire pancen ajeng bantu kerepotan kula. Lah nek kula niku duwe gawe kok kula tinggal lunga niku terus kula mengke disebut pengarep sing ora tanggung jawab. Kawula kula padha sengkut gumregut, kawula kula padha banting raga meres keringet. Kok kula enak-enak lenggan sila tumpang kendangan dengkul teng negara Ngastina niku terus kula disebut menungsa sing pripun kula tak takon. Ora mboten adil nek carane kaya ngeten niku mula nek saged diparingi inah. Inah. Sapa inah sing endi kuwi maksude? Inah niku wektu. Oh, wektu. Nggih, nggih. Wektu inah sawetara pirang dina, pirang sasi. Nek saged pertengahan taun 2020. Niku kula ketoke nembe sela. Pertengahan taun 2020. Kira-kira kuwi isih ana sing njaluk lakon mbangun desa ora ya Semar? Nek ora ana cetha kowe ora ketemu karo aku. Ning nek ana, ah, kuwi iso terrealisasi. Tegese kowe iso ketemu karo aku. Ning nek ora ana meneh, njuk kapan nek ketemu karo aku? Kowe aja gawe kagol kogel ning atiku lho Semar. Kowe aja gawe mangkel ing atiku. Wangsulamu ingkang kaya ngono mau, sayekti kowe mung nolak alos ngarang apa sing dagal parengake Begawan Durna. Lah nek kowe nolak alos karo keparengane Begawan Durna, wah, apa kelakon dosa, kowe bakal nampa paukuman saka negara Ngastina. Cilik, kowe bakal tak bondo tanganmu, tak krincong sikilmu, gedhe kowe tak lebokke pakunjaran. Gedhe-gedhene kowe nampa hukum pidana pati Semar. Amengar nesuhe kok cucul sarung to kok. Kathokan training nek nggo ndupak rai kan iso trampil terus. Ayo jenenge ngono kuwi ra sopan. Maksude sing tok adep iki Begawan Durna. Durna dadak disopani apa? Cangkeme wae ra sopan kok. Dadak disopani. Ning kuwi pendhitane ngratu. Ah ora urusan. Lho, iki Bagong apa kok ucul klambi iki? Wigatine apa kowe ucul klambi? Ngene, Mbah. Aku arep rembugan karo kowe. Rembugan perkara apa? Rembugan kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balenono, muni piye? Nek Semar ora gelem tak bayar nang negara Ngastina, Semar nglanggar peraturan hukum negara Ngastina. Semar bakal tak rangket, tak bondo, tak krincong sikile gedene Semar tak hukum pati ana negara Ngastina. Ha iki sing terakhir iki aku sing ora seneng. Aku sing ora pati seneng saiki aku tak takon, Karang Kadempel iki kebawa ke perintah negara ngendi? Negara Ngamarta. Tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernatan negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomongke ra kowe? Neng kene aja main ngrembug hukum. Ha iki iki SH. Waduh. Ya Pak ya. Heeh. Iki sarjana hukum nyepelekke. Kok gawanane sempritan? Hakim garis hakim. Oh. Meng bal-balan. Dadak sekolah hukum garang. Nek kowe ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anake Semar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepengkean sampean. Sampeyan ngomong sampeyan dhewe niku nganggo nglirik ngiwa nengen, nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi? Mburimu wis sapa sing lenggah? Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Kuwi nek muni tak dawuhi, aku nyekel sempritan prit. Brus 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 remuk sampeyan. Loh, iki iki putu-putuku. Antasena kuwi putu anake Werkudara, Gatotkaca anake Werkudara, Antarja anake Werkudara. Werkudara ki muridku, Abimanyu ki anake Janaka. Wisanggeni anake Janaka. Kuwi murid-muridku kabeh. Tegese iki putu-putuku kabeh. Ngene, Mbah. Nek masalah bapakne iki murid sampeyan terserah. Nek ora putu-putune ora murid sampeyan. Perlu bukti. Den, apa? Lha Antasena? Piye? Nek enten wong model ngeten iki apike tutuki. Modal ora kowe. Antasena? Piye, Mbah? Kok omonganmu kaya ngono to, Ngger? Aku mung manut karo pernatan Karang Kadempel. Lan aku sowan mrene iki wis masrahke awakku karo kakekne Semar. Nek kakekne Semar paring dawuh apa-apa karo aku, aku nyendikani. Lho, kowe ora manut karo Semar? Bagong ki anake Semar. Apa sing didhawuhke Bagong, aku nyendikani. Upama kowe iki didhawuhi kon nutuki aku, ya gelem wong aku mbahmu. Ora gelem sebab apa? Modar kowe. Ora menang nang kene Dur kowe. Arep kowe iki nggawa Kurawa gelar sepapan ning nek wis aku kaya ngene iki, wis nganggo kathok trene abang ngene iki. Tak taleni apa jenenge iki? Tampar putih ngene iki ngati-ati, hatipine tanggae tak sikat tok. Oh, nyolong kok dipengpengke gong ora. Ah nek jotosi wong iki ora nganggo mesakake. Lho, nek ngono kowe tembung jotosi kuwi, kowe arep ngantemi karo Begawan Durna. Lho, nek sampean ora nyuwara elek, tange lamun wong iki nang ndi-ndi nek suarane apik, mesti akeh kancane, akeh sedulure. Ning gandeng sampean niku nek ndi-ndi suarane elek, ya mestine akeh mungsuhe. Wong ora jongjong lho. Awak gemes wis kowe. Anggere kokean omong ciak dhewe. Diciaki dhewe diantil. Oh, ora model kowe. Nganggo kata-kata sing modern ben wong milenial ki ngerti. Ya Mir? Heeh. Apa Mir kok cungar-cungir? Kowe ra adus pirang dina. Tonya wae. Masane aku iki sedina adus ping 4 e. Pasang ciduk. Kowe lah, kowe, kowe gong, kowe karo bapak kok wis ben nengke wae. Piye teruske ora? Lho. Saiki ngene, nek pancen kowe dadi pepalange Begawan Durna ngene bakal mboyong Semar. Sirmu piye? Karepmu piye aku manut? Oke, kasar wani alus wani, Mas. Ora usah dadak kowe ki ngomong. Bagong ki wonge piye-piye wani, padangane wani, petengane apa meneh. Kowe ngejak apa kowe? Aku ngerti kok kowe omongane kendel ki mergo nggawa Kurawa, ha ta? Nek nek ora nggawa Kurawa kowe nang ndi-ndi mung dingkluk. Pesen es teh ora wani ndengangak kowe. Mergo kowe jirih asline. Nek nek nggawa Kurawa, wah, cangkemmu kaya mercon. Car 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 car. Ning ora ana nyatane. Boyongen Semar. Langkai dhisik. Mayate Petruk. Lho, Gong, eh. Ora apa-apa, ora apa-apa dengkulmu kuwi ora. Mangane mayatku, ora wong mayate kanca-kanca. Nah itu dengkulmu mlocot ora. Hah? Langkana batange Bagong. Wah, ora usah lole-lole. Ora urung empren gantil to. Ayo sirmu piye? Nek manyan mani karo bekan ngono, ora ning kene papane wong neter kateten. Lho, karepmu nanti metu jaba. Ha iki. Iki aku ora seneng iki. Pendhita mulang bab sing elek. Nek wis ijab, wis resmi ya metu jero. Aja metu njaba. Kuwi jenenge dosa. Eh, sembuh ora omongan. Ayo metu ja, ayo. Aku ya nek kowe metu njaba, aku ya metu njaba. Ben padha. Ah, ora gelem tak bumi angus karang kademel kane. Ha iki jenenge wong ora sport. Apa, Pak? Wong ora sport, kurang sithik. Kurang piye? Sportif. Nah, orang sportif. Ora sportif apa, Pak? Nantang wong-wonge sing siji wis metu kok kowe tenguk-tenguki apa? Aku apa? Heeh. Aku wedi karo Durna. Wae wong mau duadiku wis tak pasah ndase kok. Wong kok uteke kaya ngono kuwi lho, akal-akale piye ngono lho. Ah, kowe nek seneng nek aku dicundha manik modar. Durna iki ampuh, Truk. Ah kok nantang. Aku men ketok gleleng e. Nang ngarepe wong semene akeh iki Bagonge men ketok nyeri ngono lho. Ora apa-apa Petruk. Kongkon ning Amarta Petruk. Sekali-sekali aku iki dadi rol. Waduh. Ha terus nek wis kaya ngono kae piye? Ha iki dong apa iki? Iki lho. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja iki nek kon perang luwih apik mbangane aku, Pak. Lah terus kowe? Aku MC-ne. Sing ngurutke tata cara, sing temandang iki. Wah, lah edan cah bambung malah golekke gawean karo bendarane. Wong ki nek bentuke kaya genthong ngene iki wis. Nek omong waton jeplak. Kowe ngerti to Kakang, jaman nom-nomane awake dhewe senengane nyetel uyon-uyon salone lebokke genthong. Heeh. Ha ya iki kaya ngene iki, serone ra jamak ning gemrunggung ning ora ana nyatane. Ora dados-dados ning sirah lho ini. Aku wong tuwa ya digeplaki sak penake dhewe. Arep ngopo? Arep ngopo? Arep tantang kaya Durna apa piye? Ora apa-apa kok aku ya mung ngomong kuwi kok. Ora wani. Akhire Ndara wis anggeni luwih enom ra wani, Gong. Wah, iki ampuh iki. Iki nek muni Bagong wani karo aku lempoh kowe aku gluduk ngono piye. Seneng kowe ndadak urunan tukoke kursi roda ayo. Oh iya ya. Heeh. Iki siji iki loro iki ampuh iki. Karo bapak. Sajake kok maido. Ndalu tak sepatani apa piye? Sepatamu ki nek mandi nang aku, wis wingi-wingi aku rekoso uripe, Pak. Kowe nyepatani aku ping pira? Bagong ngrekoso. Ah wis ngrekoso ket biyen. Dadak tok sepatani. Bagong lempo. Pancen aku ora iso mlaku rong dina mergo asam urat. Ora mergo kowe nyepatani. Pancen menur siji ki nek karo aku pancen wani tenan. Gus Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Sadurunge sampeyan tindak teng negara Ngamarta, Ndarawati lan Mandura, mbok kula njaluk Karang Kadempel ditentremke. Ya, njaluk pangestu ya, Kek. Njaluk pangestu Siwa Semar. Njaluk pangestu Siwa Semar. Kurawa tak undurke ni Abimanyu rasa melu-melu. Sing rusa-rusa wae sing kemandang. Iya, ngati-ati Kakang Antasena. Ya, mboten sah. Sampeyan ngaso kemawon. Sampeyan niku arep nuwun sewu tinemu taruna ning kula pircaya. Wong tuwa kaya kula niku kebak pengalaman ning nek bab ngelmu kalah karo sing enom. Mula pengalamane kula ngelmune sampeyan. Mengke rak ketemu dalan metu kagem ngrampungi perkawis menika. Kakek Semar ya, monggo den kula kanthi manjing salebeting bale wisma Ndara Abimanyu. Iya iya Siwa Semar, aku mung kari manut. Nala Gareng Petruk Bagong, dalem Pak, dalem Pak. Wonten dawuh Pak. Kena dadi peperangan ning aku ora kepengin kawula Karang Kadempel kesempyoke ngaradan. Aja nganti ana ing kesempyoke ing peperangan. Nggih, siap ngestakaken dawuh. Nggih, Pak, ngestakaken dawuh. Nggih, Pak, ngestakaken dawuh. Pengrawit Karang Kadempel wis samapta. Sampun, Pak. Mbok menawa pancen wis diajangi jembar karo anak-anake Semar. Ketitik iki malah-malang kadhaone ngarep aku, ora pangling ki Bagong. Heeh, Patih Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Sampeyan tekan iki ajeng napa? Nggawa para Sata Kurawa. Nampa dawuh pengendikaning Kakang Premban Durna, kinen besmi Karang Kadempel. Nah, berarti sampeyan tekan riki ora arep tumindak apik. Ning sumedya tumindak elok. Ala kok ala. Ala ha ta? Iya, pancen mengkono. Wis, kowe rasa ndadak kokean gunem sing tanpa gunane. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik, ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Patih Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki iso muni dijak rembukan sing apik-apik. Mergo aku kilaf. Menungso iki kedunungan ina lali salah apes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi, wekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mula ayo saiki rembukan sing apik-apik. Bapakku tak tarine piye carane supaya gelem nang Ngastina ora ketamung sedhela. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem, nek kowe ora gelem meksa kepengin nggunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Chris John iki mungsuh. Chris John iki sapa, Gong? Pemain bal-balan. Us. Ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi? Ayo monggo nek arep mlebu ICU. Aku wis ngelekke lho. Nek nek sampeyan nekat nuwun sewu, niki pancen wong peng-pengan tenan. Niki Kurawa ajeng nekat, Ndara. Nek Kurawa nekat, kowe ora usah melu-melu go jotosane kabeh Pakdhe-pakdheku. Modar ora kowe. Aja mung pakdhemu, mbahmu jotosana. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawake dijotosi. Surtayu wonten dawuh. Wis ora kena dipringgake becik. Wajib ditegeli para panakawan yen pancen Semar ora gelem tekan negara Ngastina. Nggih, ngestaken dawuh. Paman kula terus minggah. Bagong ora glemenake wong tuamu aja kelakon dosa. Karang Kadempel tak bumi angus. Silakan. Ning nuwun sewu lho, nek kewalik kula ora tanggung jawab. Sampeyan ora iso gawe lara para wong-wong Karang Kadempel, ning sampeyan sing morak-marik barisane aja diundang Bagong. Gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampya mati dening aku. Pun cekecake nggih. Wong edan ora. Nantangi kok njur minggat. Ayo Pak Din arep kepengin kewirangan mungsuh Antasena. Gene marganing patimu kowe Antasena. Cocok tumbak jebol dadamu Antasena. Wah, mati. Oh. Oh. Hei, balik iki. Tambake gong tak tusuk. Mangkel aku. Sampeyan candak sirahe? Heeh. Terus diwalik set. Si Surtayu wis Antasena, Antasena. Blup. Kena dada. Tembus. Tembus apa lagi dekoke? Tumbak tak usung tak nyem nyem nyem. Nyem nyem. Wah, asik. Bareng wonten tumbak tak dudut samploke sirahe Surtayu men iso salto kaya sampean wau lho. Heeh. Malah kula melu mencelat e. Jenenge kowe urung kukuh bakuh. Durung sentosa awakmu. Jan gleleng tenan. Seneng aku. Gemes ya aku karo sampean. Wonge unclak-uncluk kaya wong petuk. Petuk ndasmu kuwi. Nek tumandang ampuh ora jamak-jamak. Rampungi, ah rampungane. Ah sip mangkat jalan. Gatotkaca dasar branyata Siwa Kartomarma. Ayo endi Semar? Kukupen Siwana Yantaka. Bedan dadare Gatotkaca. Wah, sumbar kowe. Mati kowe. Wah, sadiadamu mudyar dene aku. Kono. Pokoke ndek idola dhewe-dhewe. Bagong idola Ndara Antasena aku nek ora. Ih, gemes aku. Kowe lho Kang muni. Trampile tak jamak-jamak. Kartomarma iso bablas. Iya ngono lho Gareng. Nggih. Rampunge lho. Iya. Swatama anak pendhita kami. Idak sikile. Set. Ana waduh mati aku. Candak sirahe sok wah banting. Halo. Seneng aku. Iya. Waduh Swatama ngantem. Yes. Ora ana apa-apa. Set. Tuk. Yes. Wah. Titenono. Aku nek tegel tak uyuhi kowe. Nek gandeng sampean ku bendara. Ngopo Petruk? Wah, pamer ora. Sampean niku jane upama aji-aji sing iso ambles bumi niku mang paringi kula iso ora? Iso wae. Ngamet ambegan. Wis. Iki ora guyon lho, ora. Nek guyon wegah aku. Ora, tenanan. Niki wektune ming sak jam. Ming sak jam kula iso ambles bumi, ming sak jam. Luwih saka kuwi mati kowe nek ora metu. Ayo jelas kok ya. Sak jam ki suwe. Padhake ora. Wis jajalan cobanen. Carane nyoba? Ngamet ambegan. Ambles bumi. Piye Petruk? Wah, seneng matur nuwun. Sak jam niki, sak jam. Wis, nek tak pamerke gareng tuman wae cah. Ayo terus, Den. Samberi ngono ya. Samber kabeh. Ayo, Dara. Ayo, Dara. Dara terus. Kowe ngerti perange Ndara Gatotkaca? Wah, ora ana tunggale, Le. Ora ana tunggale. Wis ngambah dirgantara. Set set set. Kurawa pirang-pirang modar kabeh. Ya kok seneng Ndara Antarja. Lho, dasarmu apa? Seneng karo Ndara Antarja iki diciprati kekuatane. Masa? Heeh. Contone? Wah. Bela celeng ki. Tor, truk. Asem iki. Munggah sik. Ngene iki dadi ana bejane dhewe-dhewe. Mangkane ta. Arep endi cah? Ndara, ngopo? Sakit manah kula, Ndara. Mergane Petruk niku ngalem Ndara Antarja ingkang ngraka. Heeh. Petruk niku diciprati kekuatane Ndara Antarja. Kekuatan apa? Iso ambles bumi. Ndara, kula nyuwun terbang, Ndara. Ono nang omah telu. Ora terbang solawatan. Terbang munggah lho, Ndara. Nyuwun, Ndara. Yo, niat tenan. Niat ora singunen. Mboten. Merem. Ngambet-ambegan. Sampun apa, Ndara? Wis. Carane sikil digedruke lemah ping 3. Karo batine nyuwun mabur. Modar kowe, Truk. Wah, gleleng aku. Ah, majake. Petruk kantong bolong. Petruk kantong bolong. Iki Nalindra Pringgondani Raden Gatotkaca Petruk. Tekle aleman ora. Petruk kantong bolong. Truk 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 ora kurang ajar, Truk. Truk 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 ora kurang ajar. Aku ora cawetan, Truk truk ora. Kaya bel. Jijik ireng. Aku iso jijik senengane. Kowe iso ambles bumi aku iso mabur kok. Ayo Bagong dimingi-mingi, Bagong dimingi. Yo yo yo. Gong, eh. Tak mencolot ya, Le. Mencolot to. Udus. Truk nek mati iki mbok pamit. Truk. Ngapa? Oh, edane. Kowe entuk ilmu orang-orang sing ngendi? Ilmu orang-orang apa? Aku iso maslep. Iki lek ku nyuwun Ndara Antarja ya. Aku iki lak do mumpung perang iki ndara-ndara iki ngetoke aji-aji iki dadi suwuni ra apa-apa. Timblis amblek diadamu. Weh, do pamer ta iki critane. Oke. Kowe diparingi sapa? Ndara Antarja. Gareng kok iso mabur? Ah, kenae Ndara Gatotkaca. Ya aku nek ora njaluk sik koclok kae. Bagong ki nek krungu wonge ra iso diantil. Celok, eh. Ndara, apa? Niki do pamerane. Pameran apa? Wis buka apa? Kowe iki rasa ngelucu. Antarane sampean lucu aku kalah pamer. Petruk njaluk pusakane Ndara Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kowe apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Wah, aku kira aku alus bumi ya iso, nek wis ana Petruk. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso, nek wis ana Gareng. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora klelep. Ming pamer kok dadak golek segara. Terus kula le mamerke Petruk karo Gareng nggawa ember. Oh, telek. Iya iki. Lah iso aku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane apa? Awakmu tak olesi banyu sungut kuwi, ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku ngleleng. Yo. Engko kowe iso pamer ning ngarepe Gareng karo Petruk, nggawa keris wetengmu tok suduk dhewe, kowe ora apa-apa. Siap. Debus. Heeh. Debus. Iya. Ndobus ki ngapusi. Ha iya. Sawah. Kene rasa. Kene ki ting clekune. Dadak goleki nggon-nggonane. Ya sing penting rata, engko nek tok nggo pamer ndak ngalahku isin. Heeh. Wis rata kabeh. Kono nggo apa ta apa. Iki Kurawa rasa ndagel, rasa ndagel Kurawa. Paling ming citraksi wis ora lucu ket biyen metu terus. Truk. Kowe iso ambles bumi? Iso. Digraji ndase wani ra? Hubungane apa? Aku takon kok. Wangsulana. Ya tak wangsuli. Ayo, kowe iso ambles bumi to? Iso. Gleleng, gleleng. Graji ndase wani ra? Atene sigar. Ah, berarti ro ngampuh. Gareng kon medhun. Reng. Oh ya keduren kok ya, Truk. Iki aku temangsang iki lho. Tak ajar ora. Reng, apa? Kowe iso mabur? Iso. Graji ndase wani ra? Ayo ora wani kok. Oh, lihat. Kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki. Gong, gong ora sembrono, gong. Ikhlasno, Truk. Tonton, nyonya, ndak dikira aku apus-apus kowe, kowe. Aku ora tegel e. Gareng. Kene, ngomong graji ndase Bagong kok ora tegel. Grajine dasare ora tau nyaur utang. Tagih ming semaya, tagih ming semaya. Aku iki ora weling apa to? Aku sing ngutang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingungi. Mbok santai. Lha iki pitoke malah kewalik cah iki. Neh, nyo. Iki nggo ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Nek modar aku ora tanggung jawab lho. Modar tak sanggane. Wis gak wis, mari tok togat akhir wong modar lho. Aku tenan ra kesaur. Ayo kuwi resikone. Mati dereng aku kowe. Anggere tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat pirang ya, Truk? Ya. Pokoke sak entuke to, obat ijo ya ora masalah. Ya. Brodol rambute wae ora. Edian kok. Anu golek keris. Oke. Anane drei. Terserah. Tusuk kene wetengku. Mati drei. Edan. Mentol e, Truk. Edan. Piye? Coba nyunyono wetenge Petruk. Weh weh weh. Ngawur ora. Nggo nyoba landhep apa ora kok. Golek bendo. Oke. Yo, nek nganti lecet aku isin. Iki entuk-entukane njagoi Ndara Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, moncrot apa? Ora. Aja mbok kon sikil. Engko gek sing ampuh mung ngendas tok. Ora mung nggon aku ki ampuh sak gagange ora mung ngendas tok. Edan ora apa-apa. Ya nggon nempuknya. Edan ora apa-apa. Piye? Saiki wis nek ngono wis Sip kabeh. Ayo do nyerang Kurawa. Yo yo. Kathok undi. Munggah kok kathoke diceneng. Ora nglereng. Dene mereke mung JT Man. Kene to Kang ora. Aku ndekem lho. Ya, lobok ketoke nang iki. 36 iki iki. Gek kowe ketoke mung 33. Ha ben tak taleni kok. Sing nganggo nganti kaya sarung. Lempit rana lempit rene. Penyakit ora. Gah aku nek mabur nek jejer Bagong ora tentrem. Ambles lho. Ya. Gong gong gong. Gong. Rambutku. Ayo kap ora? Pedes ora? Pedes. Culke. Ayo, asengkune Dursasana Durmagati Citraksa Citraksi arep gegerke Karang Kadempel. Sampya jenenge aku. Harap menyerah. Patih Sengkuni harap menyerah, tangan di atas kepala. Pasukan udara sudah siap, pasukan bumi sudah siap, pasukan darat sudah siap. Kalau Anda melawan, satu tembakan peringatan. Kalau Anda tidak melawan, ditembak kepalanya. Hati aku. Mati tenan aku. Iki nek ora nglimpe mlayu, konangan Satpol PP nyilakani. Mati tenan aku. Ayo Gong, kapake Gong. Plotroke. Aja. Kowe iki senengane anggere umi loro wong ancamane ming siji diplotroke. Senenge aku. Mangkel aku. Apa aku Bagong? Kowe arep metu ngendi kowe? Kowe metu bumi Petro saiki iso ambles bumi. Kowe arep metu dhuwur gareng iso mabur. Helikopter 2, helikopter 2. Harap segera menuju ke tempat pertunjukan helikopter. Modal ora kowe? Wis tak kanu nganggo brek-brekan ngene iki. Wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kijang 2, kijang 2. Aduh, aku njaluk ngapura Bagong. Kowe tak ngapura ning Kurawa aja bali. Hah? Iya. Anggere ana sing kemliwer nang kene, cucuki ndasmu. Ya, Tru? Heeh. Komandan Angkatan Darat. Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki apa? Linmas ya apa to? Kowe iki nek ora ngerti rasa sok omong to, goblok ning gaya. Oh kuwi penting aku kowe. Ngayal mandake. Wah, jan tobat aku. Komandan kok Linmas. Ayo komandan iki golek sing dhuwur, misale apa Maijen, apa Letjen, Lan sak piturute kok Linmas. Ayo mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya iya. Iya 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 iya. Aduh aku anggere krungu tembung helikopter kok tratapan. Iki nek ora bali ngrekada wis tak mulih Kurawa tak jake bali kabeh. Kole gleleng malang kerik. Oh iya lali. Aku ki sing menehi kadigdayan karo kowe kok malang kerik. Ngapunten arang kesupen. Weh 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 weh. Pripun, Den? Wis sak jam luwih. Wah, cilaka iki. Aku ora wis sak jam kok ora medun. Ati glindingke. Cilaka iki. Nek ngoten kula ya wis mboten iso, Den. Ya wis kliwat sak jam ya wis ora iso terus tenak pusakaku ming sak jam. Oh iya. Jajal gong ndase digraji. Ndasmu. Nek mlethek. Oh iki ki jaminane ming sak jam. Ming sak jam, nggih. Nek kowe 7 dina. Modar kowe. Wah, gleleng aku arep tak dasarke nang pasar aku arep pamer kasudebian arep nggawa linggis arep nggawa keris, wah tusuki awakku. Ngeling-eling lho nek nganti liwat saka 7 dina nek nganti ketusuk tenan aja sambat mati tenan kowe. Aja. Wis rasa wae, Tru. Wis rasa. Wis tuku dodol obat oles kok biasane wae. Ayo dadak malik buka sulapan barang aneh-aneh ora. Heeh ya. Bapakmu nendi, Gong? Kula celuke nggih. Iya, kula celuk kon rene. Aku dawuhmu ngendikane. Kayak saiki paringa dawuh sapa sing tok dawuhi supaya mboyong pusaka sing mbok butuhake. Wau rak pun dibadum rata. Ndara Gatotkaca teng Ngamarta sampeyan teng Ndarawati, Ndara Antarja teng Mandura. Wis tenan ngono nggih. Ya ya pancen kaya mung aku njaluk pamit. Siwa Semar dina iki budal marang negara Ngamarta. Wah aku njaluk pamit budal marang negara Mandura. Aku nyuwun pamit tak nganti adhiku lanang Wisanggeni budal ning Ndarawati ya kek. Ngatos-atos ning ampun dadosaken pasulayan lho. Nek ora pareng ya wis ora apa-apa. Ning wadene sampeyan wantun nggih monggo. Ning kula nuwun namung ngantos ninggal tata krami. Ya ngono Kang melinge kene Semar. Ya wah ngestoke dawuh. Ya Kang mangkat. Ayo Dimas tak derekake Yayi.